Masuk Mas Eko. Monggo sak durunge pamitan Mas Bayan Yono kudu duet karo Bayan. Kowe lujeng Mas Kisi. Dulur kula Mas Tianto, Mas Puji timbang perpisahan. Mas Wono kembali lagi. Go go pamprong nan nan pamprong rupon gawe dijo ae urip ana uta gedhe kowe tak sopake omah sasi dem karo tak wujud kowe masuk Eko. Iya. Luwe bete patenon timbang perpisahan uang sulenyo tak rewangi saputon marang keluar lewat lintang neng alis aku sing tumandang rasa neng hatiku senajan lingsir neng aku isih mampu ladeni aku mongko Waroko buka burung, kira-kira yang burung agak berhubung. Urip ono buta gede, kowe tak tokoke, omasa mobile, entah seneng e. Apa wae najan sesidam karo tak wujudke maturun Pak Tomo Bang perpisahan ringan yang sulit yo paribasan semudono marang keluar
mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung katukoan iku jiwa ragaku pekurung kahormatan mampro iku kaco pico. Mami sing sepalih digantos bubayan ngoten to Bu. Nggih. Cocok Bu. Engga bubayan dicepeng mikipun. Engga. Urip monggo. Adeh. Sana samudono marang keluar garwulan ke putro monggo bubayan. Kau pengurung kahormatan makro bingung patio pito. Monggo Bu ditelaske. Monggo Pak Tomo pun aturaken mari. Asik sik. Mas Jojon, Mas Bayan, Mas Kisi, iki Mas Agus, Mas Yanto, iki Mas Mentok, Mas Surono. Niki wau Mas Yanto request kula. Mas Tomo, sing tengahke coba kon nyuwara kaya ngopo, kon nyanyi lali janjine. Aku tak ngerti. Kae wis kelas pira bocah ngendi ngeten Mas Yanto wi aku lo. Nggih. Iki ngeten Mas Yanto, niki anak didike SMK 1 Tanon. Nah, kelas piro Tan Petan? Kelas loro niki Mbak Intan niki asli Wutan Wonotolo niki mangke Intan kedua. Intan kedua. Nggih, niki Intan kedua. Niki anak didike ugi Mas Wahono, ugi Pak Agus. Niko Intan Bu E Klenteng nek niki Intan Ayu beda. Niki ngeten Mas Yanto, ya kowe nek kepengin ndang kondang utawa mbabrak kowe ya gelem dimek anak timun karo Pak Tomo. Iya, tanggane sampeyan. Dadi iki ya wis pokoke nek Pak Tomo kanggo ya wis nusul melu ora apa-apa. Mesthi enek ae. Nggih. Wis engko tak pasrahke Mas Kisi wis tenango dhisik. Iki dulu iku lanang wis.
diaturke lali janjine wabil khusus meniki tak kentunke dulur kulanang Mas Kisi, Pak Ketua, Pak Agus, oleh Mas Yanto, dulur-dulur sahabat dangkel semuanya. Iki Mas Bayan, Mas Jojon. Iki Mas Pur ya neng. Iki Mas lho, jenenge jenenge iki Mas Puji iki mau kuwi wis esuk iki mulih rene neh. Mergo ya ketut. Ayo Mas Kisi. Apa duetnya ben karo Pak Bayan Yono ya iya deh. Mas Kisi ayo lali janji nih mas, gampang ini. Masuk. Ya Mas Yanto. Sinden sing kondang ki pokoke sragenan kudu mbok apalne kabeh sik. Ya. Masuk. Jancane kowe salah.
mas apa kuwi? Jancane kowe ngendi? Ana padhas wong ayu. Jostenan Mas Tomo niki. Heeh. Wong wedok kabeh. Iya. Produksi Jambanan. Keluarga besar Pak Bayan. Oke, okay, Mas Pak Tomo. Bayan Yono, Pak Bayan Ju. Hey. Spesial buat Karang Taruna yuk, tinggi sampai saya mawon. Ugi kangge mempelai tua. Kemelap nanti udah baru. Semoga tempat diberi omongan. Wayang wengi petan kirmes rawes wes banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku sumujane uripku yen ora ono siramu. Juga sahabat dangkel, yuk spesial. Thank you.
nyuwun Mas Tomo.